Jagongku. Sajane rokok alami. Pokoke lho tutup lho. Alami ora. Alami ora lur. Alami ora. Iki lho. Oh, tenang ae. Sak kok piye. Bisa tutup kuwi, Kang. Tenan. Matangmu melek. Bome 1 loro. Iki bome sak kentol-kentol. 1 loro 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Lho, senderange netes. Oh, awas Salio. Ngalio. Wow, kayak ngesar lur. Beh, dawa tenan iki. Jan, dawa tenan. Luwih kok 30 meter iki. Menawa gandule balon kok nek ngene. Ayo TikTok kasih, Cuk. Diobori dulu. Jangan. Iku go, tenamku. Ayo go, Prik. Ya, apa? Antar balon dia, Mbak. Ya iya, biasanya Pak. Gede tenan ya, Mbah? 30 meter, Mbah. 30 punjul iki. Deh. Hei. Ngadeg lur. Alon-alon iki, Wuk. Yo, nama gedeng. Cuma ora apa-apa lho. Kowe ngomong apa tau? Badak. Badak subuh. Sumetanmu nyandi kabeh iki. Sesuatu. Sumetanmu nyandi kabeh iki. Anggur rek. Metek netok suwi lur, proses lur. Payuh gede tenan iki. 35 meter. Welek. Welek ora ibu. Kesedel sapa kan? Ora ibu, Bib. Weleke kandel apa ora? Ya, dibalik wis, tatemu. Ono foto dene kono manjen yo. Lawe dulu weh 30 yo. Urung nyumet kowe. Kabeh iki. Makai urung jo tanteng. Tanteng sih lur. Iku semakin ngono. Mungkermu merah ngono. Penteng. Ayo aku. Mau sekolah mungkin dapat bicara. Sumetane kan opo iki, Bro? Wis
Kenaan Siti. Sebrangan, woi. Jagongku. Anu nih Mas, sumbune kok yang Terpale. apa Mas? Tenan. Bame siji loro. Iki bame sak. Kentol-kentol. Siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Yo, senderange netes. Selawe. Sajane rokok alami. Alami ora. Alami ora lur. Alami ora. Kilo. Alon. Wih, ngandol. Sopo iki? Belum gak arah gendang mau pasang menurutmu? Nah, Don, lu umpir lah nih. Lah cek soalnya. Dune kene lho, kowe iki, Bu. Wis ora iso. Kawat. Jijo ngene lho. Iki ta? Iya. Apa? Ini ora cogan ora. Mbon nanya. Biru, selasi biru. Sini. Kamu di Gelas-gelasimu. Jumetane ndi anu ne? Metu Dil. Angel, Cuk. Aku ora wani ngetokne iki. Tokno. Matamu remek njur gini ae. Hati-hati ya, teman-teman. Penutupan lur. Idul Fitri. Ya munggah lur, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Munggah. Wes berapa kae? Kayaknya apa kayak? Mikiro. Aman. Oh, awas Leo. Ngalio. Oh, ngesar lur. Dua sirah.
Gelap. Jedotan cuk. Oh, Jedotan cuk. mundur. Cek. Sing 5. Sik. Deng ayo. Dung. Oh. Sik jengas. Ya Allah. Yo ngembang atau Mekang apa iki? Maskote. Oh. Jan ngeri lur. Wah. Sukses. Alhamdulillah, sukses.